Iya. Lagi maca aku. Lagi maca pisane Mas Hirman. Jineman yo sawi ora ngono. Kados semujus. Lanjut. Mangka iku dadi katrasnanku saiba bunga rasaku yen boleh bakal tak kondo bersama Sri ya. Ya, berdua. Ayo. Ndak kira, sindelok kira. Kowe kudune bersyukur lho, istri kowe tak hadeni Sita. Iya. Jane kali Mas nangan mawon, Mas. Kowe iki pembinaan. Wis suwira teken. Dadi ati mengke ramban kedua nuwun iki menika kelinci ucul. Yo, buka celuk mangga coba kaya ngapa. Unjuk Pak Suwardi yang adu-adu sing saking Surabaya tadi juga menyusul anggota FMA ya Ling. Nggih. Mau menyusul matur nuwun adu-adu kan Surabaya. Ayo.
Yuk, lanjut di Sinta. Ayo. Ya. Ya. Terima kasih Dik Sinta kalian Mbak Sri Pesek ingkang sampun ngaturaken nggih menika dadi ati muga-muga manten lanang karo manten wadon dadi atine dadi sawiji. Ya. Nah, nganti ucul pepindhane kelinci. Ya. Anu Mbak Yupi kali Mbak Ranger. Yo, berdiri semua berdua ya. Ngirit mancing delak mongso handujung mancing. Lho bubar iki Mbak Lucy, Mbak Dinku. Top. Yuk, duduk. Ya. Selamat pagi Mbak Yovika. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Ranger Melediana Putri. Selamat pagi Mas Akbar. Waduh, aku mau minal aidin wal faidin kali panjenengan. Oh iya, salim salam. Iya. Yang minal aidin wa faizin malam batin ya Mas Akbar ya. Kira aku duwe luput. Lina buro dina fitri ya, Mbak. Inje kula sami ugi nonton di Mas Akbar nggih. Nggih, mriki kali sinten mau? Kalih Bapak. Amin. Inje. Lho kok amin piye to? Ya maksudnya niku tesih ditutne kali wong tuwa. Alhamdulillah. Maksudnya iki ditirakati kali wong tuwa. Nggih. Iya, Mbak Yovika Kalih Ibu Thomas. Iya. Ya apa to den ngangu. Ya. Ayo. Bawa ya berdua bawa. Ya. Bebas bawanya berdua. Ayo. Apa? Mati Mas. Apa? Ming kula mati Mas. Malah mati piye gitu. Iya. Ya, sampun. Sampun to nggih? Bienten nggih Mas. Ayo. Nanten namanya. Bawanipun menapa? Bawa sesedeman Mas Akbar. Jos cocok menika. Nggih. Betul panjenengan. Selindro ingkang rasa.
ampun gagas gurun teteken. Ayo, sing nganu sih, yang kakak dulu, Mbak Renzo dulu. Oh, aku dulu. Iya, no. Oke. Kakak. Kakak biasanya untuk kakak ngomong. Biasanya sayang ngomong. Sayang kakak. Ora. Oh, ini mau gugat. Iya, tujuan kasih ya. Wiwi. Ayo. Menang. Yo. Wiwitane andrek sapake Ganti adik. Ya Bika. Ayo, kakak adik. Renzo. Sowan menyang kutha gedhe. Ya Bika. Terus? Selendang kuning kang saking bukit Ya, Mbak Yop. suara kurang permono Mbak Angel. ing wasesa ngumro Mbak Yop. ngumrom marang Ayendek. Tegamu ya. Mbak Angel tak cak omong-omongan. apa Iki aku nanti membaca buku. ya Cara mempelajari karakter wanita itu dari jawabannya. oh dari jawabannya Aku nak urung tahu serawung karo Mbak Renzo to. Aku pengen roh karakter Mbak Renzo. Ki upomo lho, upomo ya. apa ya upomo apa Upomo wis lupakan penonton, lupakan konco-konco, lupakan netizen, lupakan mau wis duwe calon, lupakan calon dan sebagainya. oke batas nyapus pokoknya Wis lupakan pokoknya ya lupakan. Upame kodrate Gusti Allah panjenengan iku dadi bojo kula. Panjenengan yang njaluk mas kawin apa? Ya, Jal. aku Mm-mm. aku pengen mas kawin 30 gram emas 30 gram emas. terus mobil Hyundai Palisade wes kuwi. Terus Oke, aneh tanah 1 hektar apa? 1 hektar Oh tak kira lemah saksak. Lemah sak hektar. Kuwi emas 30 gram mobil Hyundai heeh karo tanah 1 hektar tanah sak hektar. Saiki nek Ayu Rika, Nggih. lupakan calonmu, lupakan lain sebagainya. Umpama dadi bojoku, sampean njaluk mas kawin apa? Kula. Nggih. Nek kula nggih sak maringi Mas Akbar mawon. Ya.
Lah berarti kalau Mbak Renjel itu adalah tipe Mbak Renjel itu tipe setia. Aku setia. Nggih, mergo njaluk sing apik iki malah setia. Wong sing setia iki malah jalukane sing dur-dur. Pengen ndelok pengorbanane wong lanang kaya ngopo. Heeh. Nek karakter panjenengan niku. Begitu ya. Nek Mbak ya kita menika karaktere sabar. Mas kawine monggo. Dadi sok upama omah-omah, upama ana gegeran, kuwi langsung eling karo mas kawine. Upama sing lanang nesu nek ngene. Oh, bojo no. Terus iki Mbak Yoga kan nyedak karo ngene. Mas kawin. Iki kan mas kawine, ngono lho Mas sing tak kene. Oh, ceritanya ya. Ayam. Terus kok iki mau? Heeh. Mas kawin. Itu ya untuk mas kawin. Ayo, ada ya Mas. Mas. Dia Sulistyo pijer ngincake alif. Anu ya, terakhir ini. Ayo, bareng berdua. Ayo. Rumah kesana berdua maksudnya. Ayo. Terus, ayo terus ya. Terus Ya. tresno nasi demam. Oh. Tambahan kedua mungkin dangdut slow. Ayo, yuk lanjut ke. Urip ana putra
Urip ana Matur nuwun. Jalan. Yo. Terus Mbak Lucy terus Mbak Denko. Ayo Mbak Lucy dulu dangdutan. Mbak Lucy gara-gara. Ayo. Gimana? Iya siap. Iya no. Mbak Lucy nek gara-gara ngasah berarti dangdut. Nah iya. Iya. Napa Mas? Anu, napa? Sing halus apa sing Anu no. halus nggih. Anu kali pengibat apa ya kira-kira pengibat kali pengibatnya. Nanti kok ilang. Wah, tang niku awal gamelan. Oh ya, kayak astagfirullah. Itu ngenyek tapi tidak langsung itu. Biasanya ning kono kok ya. Aku lali nyanyi apa? Heeh, napa sing Rita Sugiarto napa? Sing eling. Apa sing payung hitam? Ya. Oh sing wawas. Apa sing menak sing anu alusan ya apa? Napa dangdut alusan napa, Mbak? Contone. Bulan ya apa? Bulan. Celeng kan? Richard tua. Ini enggak. Bulan ini enggak. Di manakah ini? Jangan kau sendiri. Iki suatu kerinduan yang terpendam wis pacaran sing ora tahu ketemu. Terusan curhat. Tadi loh, calon mantan loh sok main Mbak. Rabi, ora diundang Mbak Lucy. Walat. Mau ben becek Mbak Lucy. Ya jelas no. Kayak anak-anak kuwi masih pemaku ra teko ya salam cinta teko. Ayo no. Bulan Mas Riz. Bintang sepi menyendiri berselimut sunyi selalu mencari. Kaya ada ya acara dangdut akademi. Tenan. Luar biasa. Niki sing pangriptone sinten sing anggit bulan niki? Bang Haji Rumah Irama. Wah asli. Lagu ini kesukaannya senior saya, Abah Topan. Oh niki bulan. Biasa selalu Abah. Niki Min. pun senior niki Jawa Timur iki karek Abah Topan. Ayo jenengan bareng. Oh, di beliau kan masih senior saya. Oke. Abah Kirun, Abah Topan, Pak Ditawar khusus. Oke. Oh iya Pak Dikartolo. Oke Mbak ya. Sindene sing ora. Oke. Jelas. Yuk. Oke, monggo. Bulan. Ayo. Siap. Yang melo ya, slow. Sekali kan. Sami-sami luar biasa, sabrata ya. Ngatane mun golek ning TikTok sok. Jan jos. Terus ya pengibatnya nggih. Oh jos, lagu napa mawon eling. Eling niku. Hebat nggih matur nuwun, Mbak. Dhisik sebarate rasa gamelan. Ayo Mbak Denko. Mumpung ketemu ayo terakhir. Ayo kinaryo bom. Ayo. Jiran. Sing gamelan, Mbak. Ayo, apa? Wis manut bebas. Sing penting kanca-kanca saguh panjenengan saguh napa? Kesayangan. Oh iya, sayangan. Sing belum.
Kesayangan, bersama tak ditunggu. Ayo. Coba, yuk, nggo kinarya bom. Ayo, Mas Tris. Yo, cawis nih.
Mbak Lucy. Ayo. Ya. Sampun sawetawis anggenipun paring lipur ingkang baken donga dinonga nggih, Mbak. Donga dinonga. Nah. Mugi sedaya tansah pirangan kesehatan. Amin ya rabbal Panjang alamin. yuswa kalimpaken rezeki ingkang kathah barokah. Nggih. Semanten ugi doa terbaik kepada kedua mempelai. Semoga sampai kakek inen-inen Nggih, amin. diparingi putra wayah ingkang sae, diparingi rezeki ingkang kuatah barokah. Nggih. Sing urung kantuk jodoh, anak-anakku ndang disegerakan. Amin. Sing belum dapat pekerjaan tak dongakne kabeh ndang pikantuk pekerjaan. Sing mapan alhamdulillah pokoknya rezeki lancar niku mawon. Semoga bisa bertemu kembali di kemudian hari. Amin. Sampai bertemu next time nggih. Iya, Mbak Lucy. siap-siap Mas Akbar, Nggih. semangat selalu. Amin, amin. Tak tutup lakon riyen.